Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Walamma anja terus gimana uton ya. Bismillahirrahmanirrahim. Walamma ja'at rusuluna Ibrahim bil busyra qalu inna muhliku hadhil qaryah inna ahlaha kanu zalimin qala inna fiha luta qalu nahnu a'lamu biman fiha lanunajjiyannahu wa ahlahu illa imra'ata kanas minal ghafirin. Walam majaat lan semangsane teka sapa rusuluna pira-pira utusan ingsun ini para malaikat teka Ibrahim ing Nabi Ibrahim oleh teka bil busyra kelawan go berita gembira gini ku bi Ishaq kelawan lahire Ishaq wa Yaqub lan lahire Yaqub ba'dahu kang sakwise Ishaq manane ba'dahu iku anake Ishaq boten kok adike sinten Ishaq. Qalu padha matur sapa rusul inna muhliku ahli hadil qaryah inna sak temene kita para malaikat muhliku ahli hadil qaryati iku sing bakal ngrusak penduduk iki penduduk Sodom niku sing mergo di penyakit homosek qaryati Lutin tegese desane Nabi Lut inna ahlaha sak temene penduduke Qaryah iku kan ana sapa ahluha iku dolimine iku dolim kabeh manane kafirine iku kafir kabeh. Ya dados bahasa Arab niku benten mek basa Jawa badha niku mboten mesti dadi Yaqub bin Ishaq bin Ibrahim. Eling-eling nasabe napa Yaqub bin Ishaq bin Ibrahim. Dadi mriki takbire iku bi Ishaq wa Yaqub napa badhahu manane badhahu sause Ishaq maknane anake napa ngono mbok anggap adike no. Mboten niku. Qala dawuh sapa Nabi Ibrahim, Ibrahim tegese Ibrahim, inna fiha sak temene ing dalam Qaryah Luton ana Nabi Lut. Qalu padha ngucap sapa rusul, nahnu a'lamu biman fiha. Nahnu te kita a'lamu luweh roh biman kelan wong fiha kang ing dalam Qaryah. Lanunat jiyannahu yektine bakal nyelametno ingsun hu ing Nabi Lut. Bitakhfifi lan takhfif wa tasdidi lan tasdid wa ahlahu lan keluargane Nabi Lut illam ra'atahu kecuali bojone Nabi Lut kanat ana sapa imro'ah minal ghabirina setengah saking wong sing utawa termasuk kaum sing kena siksa ail baqina tegese sing karek kabeh fil adzabi ing dalam siksa. Walamma anjat ngeten iki kula critani nggih, mengki wonten cerita unik. Nabi Lot niku urip teng Sodom, urip teng pundi? Sodom. Nah, jare tiang-tiang sakniki jare teng Yordan, derek Yordan. Terus kaum niku senengane iku homosek. Wong lanang seneng wong lanang. Terus riyen niku nggih pun masalah gitu, terus senang sejenis mulai lesbi homosek. Terus saiki jare LGBT niku. Niku wis pokoke punane kuno wong wis bulet. Sampeyan karek nerusno. Dadi wong bulet iku wis kuno. Nah, sing penting sampeyan iku eling dialoge malaikat. Malaikat itu gak ada etika. Tapi sak duwe-duwene etika malaikat, asal dicek makhluk darani bodho iku ora gelem. Mulane wong ngaku ngalim oleh, sampean ngaku ngalim yo oleh. Kok wong darani bodho iku mesti ora ngeten dia lagi. Ketika para malaikat niku matur teng Nabi Ibrahim, wis kowe ndonga suwi yo anak saiki tak turuti duwe anak. Selesai diskusi tentang busyra bil walad itu selesai. Garwane Nabi Ibrahim senang banget. Setelah diskusi itu selesai, diskusi ganti yang lain, berdiskusi busyra, berita gembira, yaitu Nabi Ibrahim gadah nopo turunan, ya. Terus diskusinya ekstrim. Enggak aku yo mampir apa ning Sodom. Apa ngrusak wong apa? Sodom.
Jadi malaikat itu sak paket, jadi bar ngekei berita gembira plus ngrusak. Ya ora beban wong dekne malaikat. Ora kok sesuk-sesuk nggih boten dadi berdiskusi. Terus sampai Nabi Ibrahim dibantah. Inna fiha lutul, karepmu piye? Di situ itu ada hamba Allah yang soleh, yaitu Nabi Lot. Nak sak kampung mbok rusak, mesti Nabi Lot yo ken. Tapi malaikat yo ora trimo terano. Ora roh, nahnu alam ban aku luwih roh timbang kowe. Dadi wong darani bodho kuwi ora trimo. Dadi ora wong tok malaikat tok yo ora trimo. Mulane kowe tak arani bodho ora trimo yo maklumi. Kabeh wong mau darani napa? Kula eling dawuh Sayyidina Ali. Wa min fadhailil ilmi ayyafraha ma yunsabu ilaihi wa illam yakun min ahli. Termasuk keistimewaane ilmu adalah wong sing bodhoe nak darani pinter seneng, padahal ora roh, tapi darani pinter iku seneng. Dadi ilmu saking hebate, sing ra roh darani duwe wae seneng, padahal ora roh. Iku jenenge napa? Ilmu. Bon kula terusno. Terus ada kejanggalan atau aturan para malaikat itu tidak boleh nyiksa satu kampung sing di situ ada orang soleh. Sebab itu Nabi Ibrahim itu janggal nak ono kampung ono wong soleh kok nopo disiksa. Mulane Nabi Ibrahim inna fiha nopo. Nek kula waca. Kula waca mawon kula waca mengke dieling-eling bahasa Arab. Niku terkenal dan saya punya kepentingan punya niat ini harus jadi etika kita. Hada badal mujaladata allati taqaddamat fi qawli yujadiluna fi qaumil. Haitsu qala lahum. Terus sebagian ayat menerangkan Nabi Ibrahim itu berdebat sengit. Mujadalah itu berdebat sengit tentang malaikat yang mau menyiksa kaumnya Nabi sinten? Lot. Kenapa berdebat? Karena Nabi Ibrahim mengira malaikat ini ngawur saja main garuk. Masa ada Nabi Lot kok disiksa, digaruk maksudnya. Dari malaikat qala lahum niki dialeke. Atuhlikuna qaryatan fiha salasumi mu'minin. Qalu la. Terus kalau ada satu kampung kemudian mereka jahat semua tapi ada 300 yang mukmin, menurut kamu disiksa enggak? Enggak. Kalau 200 enggak. Kalau 100 enggak. Kalau ada hanya satu saja yang mukmin mereka semuanya kafir, malaikat masih menjawab tidak. Aku rawani merusak satu kampung habis kalau ada satu saja orang. Terus akhirnya Nabi Ibrahim menghentikan qala inna fiha napa luto. Jadi pertanyaannya mulai atuhliku naqaryatan fiha salasumi mu'minin. Apa kamu merusak satu kampung yang di situ ada 300 orang apa? Mukmin. Dan malaikat enggak, kita enggak berani. Sampai 200, 100 terakhir satu saja. Ya mulane normale Indonesia ora disiksa. Ormas apa wae ono. Boleh sing ekstrim sampai sing ora ekstrim. Mulai sing simbole kalimat tauhid sampai burung merpati ono kabeh. Paham ya? Sing ono iku simbol teletabis niku ora simbol wae salah kabeh. Boleh sing gambar wae. Gambar Hello Kitty tambah akeh. Wis normale ku Indonesia ora kena siksa. Mergo 300 luwih, sitok wae ora. Terus mengenai sing syukur ya, terus aman Indonesia ini aman nganti sakniki ya aman. Soal ono rame-rame jen wong lah ya seneng rame-rame. Nek TV ra ono berita rame ya ora seneng, aneh-aneh. Ada gayane nyesel Indonesia ribet rame tok. Misalnya beritane ku gak seru kok ya ora seneng. Jadi ternyata sing pangeran nuruti karepmu seneng delok sing nopo. Kalau berita bangsa ora ono nyerempet-nyerempet seru atau sing rontok-rontok ngono iki kowe ra seneng. Kowe seneng ya sing seru itu aneh-aneh. Ya terus niki apa lo tenang ya. Terus atuhliku naqaryatan fiha salasumi mu'minin. Qaulullah ila anqala afara'aitum in kana fiha mu'minun wahid. Bagaimana kalau satu kampung itu hanya satu orang mukmin? Qaulullah itu pun tidak akan kami siksa. Qaul inna fiha ruh. Malaikat jawab qaulu nahnu a'lamu biman fiha. Terus ngeten di zaman Nabi Sugeng nanti ngendikan iki rumono tenengan. Allah meninggalkan untuk umat ini dua rasa aman.
yang satu sudah pergi suatu saat, yang satu tidak akan pergi itu terserah kalian. Terus apa ya Rasulullah? Yaitu saya dan istighfar. Kata Nabi apa? Saya dan istighfar. Ini kon ayat wa ma kana Allahu liyu'adzibahum wa anta fihim. Berarti selagi ada Nabi maka enggak akan ada apa? Siksa. Siksa misalnya bumi diwalik terus ada macam-macam. Terus wa ma kana Allahu mu'adzibahum wa hum yastaghfirun, dan Allah pun tidak akan menyiksa kalau mereka mau nopo istighfar. Berarti yang mengamankan dunia itu satu Nabi, dan sekarang secara lahir ya tentu enggak ada ya, tapi kita harus menggarisbawahi saya ulang-ulang itu secara lahir ya, karena kita yakin Rasulullah itu tidak pernah meninggalkan kita. Ini bukan karena mitos atau kultus, saya itu sudah tajribah. Semua ulama mesti pernah kasyaf. Saman saya pikir, sing darani mati, ku ilangin roh. Jadi jasad kalau ditinggal roh itu namanya apa? Mati. Tapi roh itu maknanya kehidupan. Lah kalau roh jasad ditinggal roh itu mati. Kemudian roh ini bisa disifati mati apa enggak? Enggak. Roh maknanya kehidupan. Roh itu maknanya kehidupan. Nah, ngono para nabi itu tidak mati, masih menunggui kita, masih mengawal kita. Sebab itu dalam tahiyat kita tidak boleh pakai dhamir ghaib, tapi assalamu alayka, pakai alayka, salam untukmu ya Rasulullah, alayka. Padahal Nabi itu sudah tidak ada, karena itu hanya secara zahir. Hakikatnya Nabi masih di hadapan kita. Jika kita kalau salam assalamu alayka, alayka yang atasnya jeneng. Nah, jadi ini roh hadirnya kanjeng Nabi, wis innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ini kan urusan wong mahjub sampai gak. Tapi normalnya kena umatnya tenan ya assalamu alaika, bukan alaihi tapi napa? Alaika. Alaika berarti khitab. Khitab itu di hadapan Anda. Ayyuhan nabiyyu wa rahmatullah. Kalau sampean enggak bisa mukasyafah, ya dilatih secara akidah itu tadi. Jasad itu mati karena ditinggal roh. Roh enggak bisa mati. Berarti rohnya Nabi masih menunggu. Atau begini cara berpikir Anda. Sekarang keyakinan Anda orang mati syahid itu hidup apa mati? Orang mati syahid. Orang mati syahid itu apa? Hidup. Wala tahsabannal ladzina qutilu fi sabilillahi amwat, atau wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat. Wa Rasulullah sayyidus syuhada. Kalau sekedar mati syahid orang kebanyakan saja masih hidup, apalagi Rasulullah itu sayyidus syuhada, ketua dari sekian orang yang syahid. Tentu Rasulullah itu hayyun layam. Sehingga ini penting buat alaqah kita. Makanya semua berjanji, semua tiba di karang ulama itu semuanya pakai dhamir khitab. Assalamu alayka ya sawah, sholatu wa salamu wa ala terus. Pokoknya assalamu alayka ya Rasulullah, semuanya itu pakai apa? Khitab. Khitab itu artinya hadir. Makanya masyhur dalam cerita-cerita Ibnu Hajar Al-Haytami itu orang yang mengharamkan apa itu nasyid. Nasyid itu ya kayak ini lagu-laguan yang muji Nabi itu. Nah itu kalau sudah hadir, sudah isak itu kan sampai agak-agak joget. Apa terus jenis cara ini? Juga tak kau ndang dut nopo. Bahasa Arabnya pokoknya toroban ya, toroban wahanat. Nopo. Apa kan? Sing kue dibaan terus rodok jadab. Ngeflay apa? Rodok ngeflay. Tapi ra mikir utang kan, pokoknya perkara hadirin Nabi. Ibnu Hajar Al-Haytami itu mengharamkan besar. Dia berkali-kali ingkar pada beberapa habaib, beberapa ulama yang kalau baca tiba berjanji itu ngefly itu agak-agak ya sudah seperti itu. Kemudian suatu saat beliau hadir di acara maulid. Kemudian spontan dia ikut goyang-goyang juga menasik. Saya tidak tahu pasti orang tabuannya tahu orang itu gak usah bakas ngomong. Soalnya terus asik. Ditanya. 5 dat tutorib itu toroban itu ya, gerakan yang seperti itu namanya toroban.
Ma'anaka haram tahu. Kalau padahal Anda mengharamkan. Jadi. Terus kata saya Ibnu Hajar Al-Asqalani, mulai sekarang saya akan tidak mengharamkan dan saya akan ikut. Ra'aitu Rasulullah fi hadzal majlis yaf'alu. Jadi saya melihat Nabi di ini majlis melakukan itu. Jadi semenjak itu terus wong ra roh ceritane. Terus sing ra paham lah saya bobo ngene iki. Jadi akhirnya gue serah paham lah, pokoknya malah joget-joget, gedak-gedak, terus koyok wong paham terus. Jadi pertama gue paham, sesuai gaya koyok wong paham. Gue sampai niru wong paham, gue apik. Jadi mulai gaya paham itu penting. Koyok ya. Sekarang ada ketambahan era Sayyid Ali, ada Simtud Duror. Dulu yang paling terkenal ya Tiba Berjanji. Saya itu apal Tiba Berjanji, bukan karena seneng tibaan, saya itu seneng ilmiahnya. Kalau saya mulai pertama itu seneng ilmiahnya. Sekarang ya mulai belajar Simtud Duror. Tapi mulai dulu saya seneng ilmiahnya. Ilmiah itu artinya begini, yaitu tadi. Misalnya sampean baca apa? Walanal ma'la wa khaifu mina fa'laman hada wa kun zakuni. Sebutin sing sering kayak apa? Wal baitu ya'lafuna nahnu jironu. Sebutan sering kayak gitu. Na'riful batha wa ta'rifuna wa sofa wal baitu ya'lafuna. Jadi orang-orang dulu itu usul. Sampean tak maknani ya, ngono nak jogetem ben tertib kan. Dia nak jatuh terus ketune dibanting bareng. Na'rifu kenal kita al-batha ing tanah batha. Tanah batha itu tanah yang seputar Mekah yang sering diinjak Rasulullah. Itu orang darani batha Mekah. Na'rifu kenal kita al-batha ing tanah batha. Wa ta'rifu lan yo kenal apa tanah batha na ing kita. Jadi orang dulu itu saking usulnya kita kenal tanah-tanah ini. Tanah-tanah itu pun kenal kita. Orang dulu itu usul semua, sehingga kalau sujud itu dia tahu betul bumi ini menangis ketika saya ada sujud. Nak sujud udah betah, perkara ini omongan di bumi, kok kowe mau coplok sujud temu? Aku itu maknina ora betah. Mergo bumi ini beraimu ora betah. Dulu itu orang itu begitu asik dengan alam sampai na'riful batha wa ta'rifuna. Was-sofa wal baitu ya'lafuna. Alifai maknane akrab. Wasofa gunung sofa ya kenal lagu, wal baitu te baitu ya alafu iku kenal akrab apa baitu anak ing kita. Dulu orang itu usul semua. Na'riful fatha wa ta'rifuna wasofa wal baitu ya alafuna walanal ma'la wa khaifu mina fa'laman hadza wa kun. Terus walana khairul iku ora kowe iku serasa melo-melo. Mergo iku khusus habae walana khairul anami abu. Kita punya bapak terbaik. Jelas ora kowe mergo ora wis maca iku wis lon-lon wae perkarane saudi dadi. Wong kowe ora paham buanter. Iku ya sing maca iku kudu Habib Anis, Habib Alwi sing zuriya-zuriya Nabi walana khairul anami abu wa aliyul murtado hasan. Mulana Habib oleh maca wa ilas sibtaini nantasibu nasabam ma fi. Jadi wa ila sibto ini lan maring Hasan Husain nantasibu berintisab kita. Nah kowe maca iku, lha kok maca iku anut. Tapi ora usah mbok imani wong kowe ora melok-melok. Mulane napa nek maulid teng Solo nek kowe ora ono udzur ya teko. Mergo sing maca iku bener. Mesti sing maca Habib terus muni wa ila sibto ini nan tasibu. Lah nek sing maca kowe oleh maknane piye? Wa ila sibto ini lan maring Hasan Husain. Misale sing ngomong Ruhin paham. Ikan barokah ra paham wong ra protes. Dadi barokah ra paham wong jajal misale di maknane kowe maknane ya Mustofa ke maknane. Wa ila sibto ini lan maring Sayyid Hasan Husain nantasibu intisab sapa kita. Dadi nasab kita tok Hasan Husain. Ah, mosok Ruhin. Mesti wong irunge kok ngono. Wa ila sibtaini nantasibu nasabam ma fihi min takhoni. Tapi dalam tradisi ulama itu boleh. Tentu yang intisabnya para habaib, intisab nasab dan intisab ilmu. Kalau kita hanya intisab ilmu, enak dua ilmu. Nah orang yang intisab akhwat. Karena Nabi zaman ngendikan itu memang dua kali. Kullu nasabin wasababin mungqati'un yaumal qiyamah illa nasabi wasabab.
Tentu yang nasab asli ya para habaib, lah para kiai, para itu nasab sebab. Nasab sebab adalah ulama warasatul anbiya. Sehingga nasab itu ada nasab gen, ada nasab. Tentu yang sempurna ya yang dua-duanya kayak Sayyid Muhammad, Habib Zain, yo alim, yo habib. Berarti kan dapat dua. Wah itu sebuah terlarang apa-apa menikwa ilas siptoe dinantasibu. Paham ya? Jadi nanti bahan pasti kulon toh. Ya ora usah banter-banter. Utawa ya banter tapi ra ro maknane. Iku oleh perkarane. Kok nek ro maknane terus piye? Wa ilas siptoe dinantasibu nasabam ma fihi min. Nah misalnya walana khairul anami abu. Walana lan iku kedue kita khairul anami utawi apik-apike manungsa. Ya iku abun sing dadi bapak. Jadi mulai riyen rata-rata niku. Tapi kita pun karena umatnya Nabi ya diaku bagian saka Nabi tapi liwat sebab. Sebab iso ilmu, iso perilaku, iso uswatun hasan. Ini penting kalau dengan tradisi seperti itu kita tidak akan mengatakan Nabi itu meninggal. Sebab itu kita masih bilang assalamu alayka ya Rasulullah, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Saiki wong iku wis do ra eling ngene-ngene iki ra eling. Salat muni alayka ya tenang wis. Kulo kadang ya janggal. Salate akeh kowe kok khusyuk aku. Perkarane iku waras. Mulane salate ulama pisan, mek salat tembeng 1000 iku mbok apik endi? Ya apik kowe wong akeh. Tapi dibiji akeh ngono, ora kok bener dibiji. Oke. Tapi nek ke salat nganggo tradisine ulama. Ngene kuwi roh tenan assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Ini penting kula aturaken. Karena Nabi berkali-kali ngendikan zaman Syekh Sugeng ada sahabat khawatir kalau suatu saat Nabi pergi. Maksudnya pergi meninggalkan sahabat. Jawabnya Nabi itu ya ringan ya dan asik jawaban beliau. Kalau apal tadi, pakai riwayat yang gampang saja. Kamu jangan khawatir kalau suatu saat saya meninggal, malah enak. Kok sakit ya Rasulullah? Iya, mergo aku malah sejajar pangeran. Terus Nabi ngendikan, ini kalau riwayat Nabil makna sing gampang. Hayati khairul lakum, wa mamati ya khairul lakum. Ada kiai yang membaca wa wafati khairul lakum. Aku nak urip, iku yo apik kanggo kowe. Nak aku mati, yo apik kanggo kowe. Amma hayati fali as-sunnah lakum as-sunnah. Nak aku jek urip, berarti saya bisa mentradisikan sekian sunnah, sekian perilaku yang baik. Kamu bisa mencontoh. Wa amma mamati, dan aku wis mati, aku jejer pangeran. Ketika aku jejer pangeran, kowe iku tu'raduna alayya. Kamu itu amal-amal kamu itu diperlihatkan ke saya. Ketika saya menemukan perilaku kamu itu baik, maka afa ahmadu wa saya muji Allah. Dan ketika saya menemukan perilaku kamu itu jelek, saya akan memintakan ampun sama Allah. Lalu kayak juga gede, nah ulama kok jarang istighfar. Asal ulama waras. Mergo kita iku wis diistighfari Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan iku luwih mandi timbang istighfar. Mergo Nabi kena khitab wastaghfir li dzambika walil mu'minina wal mu'minat. Muhammad kena istighfar ku ya jalukno sepuro kabeh umat. Lan kula suwun sampeyan istighfar ya ora usah tenanan, maksudnya ya biasa wae. Mergo maksudnya biasa ngene lho, Kang, kowe aja terlalu terus nangis nyongko istighfar paling mandi ku sombong, kowe ora ngarep mandi. Maksudnya iku hadir astagfirullahaladzim ngrasa dosa, tapi ora usah berlebihan. Mergo wis ngalap cukup mbek istighfare Kanjeng. Nah. Cara kula. Mbok nek cara sampeyan kok ngrasa paling bener wangisan istighfar. Kaya aku ora tau diistighfarno. Kanjeng Nabi. Ya ampun nek sombong ngono aku ora roh, tapi nek aku madzhab kula ya. Sampeyan berarti madzhab. Wah, nggih. Kula niku buat ini urusan sombong, Kang, urusan rasa. Betapa kita ini masih dipandu oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lho kula nggih istighfar sering nangis, Kang, tapi kon tenanan tumpunan mboten saged. Ora krana apa-apa. Mergo kula nu hadir ya Allah, betapa jenengan Rahman, ngutus nabi yang paling jenengan sayang. Dan nabi itu engkau suruh istighfar dan istighfar nabi pasti engkau terima. Matur nuwun Gusti. Kula nambahi sithik mawon. Wis istighfar sithik.
Wong wis mandi dadi kula nambah ya apa? Sithik. Wis jelas ayate idza jaa nasrullahi wal fathu terus terus wa ra'aitan nas yadkhuluna fi dinil badr fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. Soal ayat wastaghfir li dzambika walil mu'minina. Lah iku ngendikane Nabi, malah ku nak wis mati parek pangeran. Engko nak kowe salah tak lihat, tak delok, nak kowe salah tak jalukno istighfar. Jadi kalau suwon, kowe yo tenanan nih, maksudnya ora tenanan yo tenanan, tapi ora usah ngotot koyo kowe iku mandiri. Duwe amal sing jenenge istighfar sing dadekno Allah nampa. Istighfar kita ditampa iku mergo wis diistighfarno Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kowe kudu yakin ainul yakin. Terus kowe pantes-pantese nambahi. Paham ya? Nambahi ora usah akeh-akeh nambahi kok. Akeh. Wis kudu yakin. Karena kita masih didelok malah wa maka nawahu liwa'adzibahum wa antafi. Nah sekarang kalau hakikate Nabi itu tidak pernah hilang berarti masih selalu wa antanowo fihi. Makanya Nabi sekarang tidak ada mau cara zahir hakikate tetap ada dan mandu kita. Berarti kita hakikatnya sekarang pun masih punya dua aman, ditungguin Nabi dan kita masih mau nopo istighfar. Pun iki kula suwun sangat. Mulane kejogeman nyalahno ulama sing rapati sering istighfar. Jangan-jangan iku saking yakine mbek istighfare Kanjeng. Jogeman di tradisi suudon mbek ulama. Nek wis utane atimu elek tukang suudon yo kok mlebu neraka, aneh-aneh. Dadi ulama itu mulai dhisik sarah ulama itu udah biasa istighfar paling sedina ping 100. Ya kok biasa ora berlebihan. Mesti kok ping 1000, mboten enten mboten ate roh. Kalau baleni malih, terus redaksi teng tiba-tiba teng berjanji, niku kabeh nganggo napa? Khitab. Khitab maknane merasakan kehadirannya sinten Kanjeng. Ya mulane do pede, kula na'riful fatha wa ta'rifuna was-safa wal baitu ya lafuna walanal ma'la wa khaifu mina. Dadi pede. Kita ini kenal Baitullah pun kenal kita. Wa ta'rifuna. Nah, gue kan enggak kenal aku tuh orang. Dulu tuh orang sama nara percaya tak ijazah ini. Sekali-kali kayak bayangno koyok jadi Nabi Adam. Nabi Adam tuh orang pertama diciptakan dari apa coba? Dari tanah. Sehingga setiap Nabi Adam ketemu tanah atau sujud ke tanah, dia ingat ini materi saya. Jangan-jangan ini ya saya. Sehingga andaikan kamu jadi Nabi Adam, setiap melihat tanah maka kamu akan bersaksi, ini ya saya. Kalau saya bisa berpikir, bisa sakit, bisa ngeluh, ini juga bisa sakit, bisa ngeluh karena materinya sama. Dengan demikian kamu tidak akan janggal ketika Rasulullah misalnya ngendikan tempat sujudnya Bani Adam akan menangis saat Bani Adam mati. Kenapa? Dia kangen akan sujudnya Bani Adam itu. Tidak ada orang mukmin yang meninggal kecuali bumi tempat dia bersujud nangis. Mergo kangen ora dinggo. Makanya ukuran wong elek mati iku sing gak ditangisi bumi. Wis disebut Allah fama bakat alihimus sama wal ardu wa ma kanu mundzir. Wong elek ku wong sing ketika mati iku ora ditangisi langit, ora ditangisi. Saiki cek wae pas ke mati ku ana bumi drenginging ta ora. Ternyata keplok. Lah wis. Mulane kula tetep krasa sing mati wali ta ora iku krasa. Mergo ngerti reaksi bumi sekelilingi. Kalau tak keplok salamat. Nah kowe ora tau krasa ngono iku. Innalillahi wa inna ilaihi. Jadi kita ku parah, iman kita ku parah. Padahal iman seperti itu mudah sekali. Mudahnya adalah kalau Nabi Adam diciptakan dari tanah, tentu materi tanah sama dengan materi kita. Kalau kita bisa sakit, bisa gembira, bisa ceria, tanah pun bisa sakit, bisa gembira, bisa ceria. Karena sama-sama makhluk yang saat kita bisa gembira karena didesain Allah, bumi pun saat dikatakan Allah bisa nangis ya karena didesain Allah. Makanya bumi disifati menangis dan tidak menangis. Itu disebut dengan ayat fama bakat mongko ora nangis alaihi mengatasi para wong elek apa as-sama wal waliane piye kalau kita mati maka bumi akan menangis. Yo kelas-kelasan akhirnya nak sing mati kowe nangis drengingis dulu.
Nah aku suwi ya. Ya kok dicek yang suwi ndi. Mbok sampeyan nang akhirat cocokan. Suwi ndi Gus bumi jenengan pe kula nang isi. Jebule suwi kuwi ya ora roh ben iso wae. Gusti sabar melarat mun ngono taune jenengan pendet. Itu disebut paham ya. Terus kula suwun wong iku latihan iman kaya zaman umpama ke dadi nabi Adam. Mulane kita niku sampeyan dadi bodho ning ngarepe pangeran aja sampe kowe bodho nganti ning ngarepe pangeran. Ini ku hatta idza maja'uha syahida alaihim sam'uhum wa absaruhum wa juluduhum bima kanu ya'malu. Terus wa qalu li juludihim lima syahidtum alaina. Ini kan ketok. Ketika kita misalnya pernah zina, pernah maling, pernah sodomi atau pernah tadi LGBT, Pak. Ini semua fisik kita yang dulu menikmati saat kita maksiat itu semuanya jadi saksi. Ketika semuanya jadi saksi yang merugikan kita protes. Lima syahidtum alaina. Kenapa kamu bersaksi yang merugikan kita? Karena kalau dalam nahwu itu ala itu merugikan, kalau li itu menguntungkan. Makanya kalau dalam bahasa Quran cukup laha makasabat wa 'alaiha maktasabat. Kalau laha berarti yang menguntungkan, berarti dia punya perilaku positif. Kalau wa 'alaiha berarti perilakunya negatif. Makanya kalau lima syahidtum alaina berarti kesaksian yang merugikan. Kalau yang menguntungkan kan redaksinya lima syahidtum lana. Paham ya? Pun niku paham ya. Wis mbok paham ora wong nyenengno guru iku sunat. Bodoni dosa. Tapi nek kowe muni ra paham jujur iku sunat. Nyusahno guru dosa. Ya kok diitung dhewe. Terus jawabe tanah, jawabe fisik kita. Qalu antaqana wa'ul ladzi antaqa kulla syai'in wa huwa khalaqakum awwala marrah. Kowe kok janggal aku iso omong. Kowe iso omong ya mergo di antaqana, mergo diparingi iso. Padha bumi iso omong ya mergo Allah maringi iso omong. Kaya Nabi Adam iso omong ya mergo diparingi apa? Iso omong. Terus bedane apa kowe mbek tanah ambek? Makanya wong iku wali tenan, usul tenan. Apa maksiat ya isin mbek wit ambek bumi mbek suket. Nak waras lho. Problemnya kan sudah ndak pati waras. Lah iku sing akhirnya masalah. Tapi ini semua nanti jadi saksi. Paling enggak iki ngilangi janggalem ketika Allah nyifati bumi iso dadi napa saksi. Mulane nak salat iku kesunatan pindah-pindah. Kowe aja kaya wong-wong khusyuk sing ora tau ngaji. Salat men saf awal lae seksine tunggal. Mulane salat saf awal, sosani 3, seksine akeh. Kaya Mustafa mbek aku seksine akeh kula nate teng Jakarta, teng Malaysia, nate teng Mekah, teng Medina. Cara Ka'bah takoki Mustafa tau salat bah Ka'bah, mboten nate roh. Nah kula bah tau salat, oh nate kula sering roh bolak-balik. Mun nek ora tau ngluyur salat temu ning desa malah. Mulane jari ulama-ulama kesunatane salatku pindah-pindah ben seksine. Misalnya terpaksa kowe seneng saf awal ya saf awal lor, bariku kidul, bariku tengah. Pokoknya pindah. Ben seksine banyak. Tapi ora aja terus biasa saf awal lae, terus sampean kluyar pindah. Mergo nak saf awal kan sitok tapi mantep. Tapi tetap dawuh ulama jangan ngoten, nak iso iku napa? Pindah. Tapi sementing sampean ngerti gitu. Terus kula suwun sanget nak sampean kepengin tambah seneng ning Kanjeng Nabi. Niku sering maca tiba berjanji simtud karena nopo gitu. Di situ itu ada beberapa kalimat yang kelihatan sekali itu ada dialek. Ya ada dialek. Misalnya tiba ngelam Kanjeng Nabi qila huwa Adam loh. Qila qala Adamu bihi uniluhu a'lal marati. Terus ditakoni qila huwa Ibrahim. Qala Ibrahimu taqumu bi hujjatu ala ubadil asnami wal kawakib qila huwa nuh qala nuhun bi yanju minal. Nah manane ngeten ya. Nah temen iki biasane maca napa? Tiba ana berjanji. Padha ora tau nek bro. Kalau akhir-akhir ini mulai sinau simtud duror. Nah simtud duror kan kitab anyar. Karena nembe era sini saya talabi kan bae Habib Anis bin Alwi bin Ali. Kalau nu semua kitab madain itu gadah, kathah maksudnya kathah. Nggih kula sinau ni. Mergi kula ora iso nyanyi. Kula seneng nek sing nyanyi ku rugen. Dadi seneng maksudnya sing nyanyi rada jadab kan. Kula nangis mergo paham. Sing dene nangis mergo napa? Jadab toroban. Ketika para malaikat melihat Nur Muhammad, saya ulang lagi, ketika para malaikat melihat Nur Muhammad, itu mereka bilang,
Kila huwa Adam. Apa itu Adam ya Allah? Sekolah jawab sapa Allah taala Adamu bihi uniluhu a'lal. Ora iku Adam. Ya gara-gara nur iku Adam tak kei uniluhu a'lal maroti tak kasih derajat tertinggi. Nah malaikat yo lucu wis salah yo jawab ya. Wis jawab Adam kan keliru. Nak ngoten Ibrahim. Ora jare pangeran, dawuhe pangeran ora pola. Dawuh sapa Ibrahimu bihi taqum hujjatu ala ubadil asnami. Ora Ibrahim gara-gara Nur Muhammad itu dadi selamat, dadi pinter, iso ngalahno debat, ngalahno para penyembah napa? Berhala. Malaikate ngoten wis salah ping pindho ya ora ngoten Musa, ora Musa iku dulure. Yen ngoten Isa, ya ora Isa. Jadi jawab keliru bulan balen niku ya ana sanate, dadi wis keliru bolak-balik tetep apa? Jawab. Akhirnya selesai terakhir tak kok. Qila faman hadzal habibul ladzi albastahu khullatal waqar wa tawajjatahu bi tijanil mahabbati walif. Mon sakniki nyerah kula tanglet sinten toh niku. Terus nak Allah jawab iku Muhammad bin Abdi. Nanti qala huwa nabiyyun istakhartuhu min nu'ayyibni qala yamutu abuhu wa yakfuluhu amru syaki. Niku sing mati bapake terus ditanggung napa? Bapake terus ditanggung napa? Pamane. Niki penting kula aturaken sehingga kalau sampean punya tradisi seperti ini, ya wau misalnya sampean mikir mawon sing gampang-gampang. Wong darani mati mergo no jasate ditinggal. Berarti kuncinya mati karena jasad ditinggal. Lalu Anda harus berpikir, lalu roh sendiri itu mati apa enggak? Enggak kan? Yang mati jasad. Ya sudah. Nah, mulane kowe ora usah janggal nek orang mati syahid disebut ora oleh darani napa mati. Nah tentu Rasulullah itu sayyidus syuhada. Mulane umat ini ditunggoni Nabi sampai ila yaumil kiamat. Mulane ora ana siksa. Soal ana masalah kadang wong kena gempa bumi, kadang kena longsor. Itu mau 0,00 sekian persen. Ya wis biasa. Jenenge riyen nak jenenge siksa ora ngono seru kan bumi diwalik kaum Sodom. Terus nopo? Ya pokoke seru. Sakniki kan mboten pati seru. Sing seru kan beritane. Jadi saat ini ora pati seru, sing seru napa? Berita. Asline ora ono apa-apa. Koyo Jakarta itu dikepung pendukung Ahok itu jarang Jakarta ya ora ono apa-apa. Biasa wae. Saiki sing seru beritane ora kok napa? Ora kok napa? Faktane ya biasa. Dadi paham ya, dadi wong iku kudu bedakno wae kula suwun ben mahabbah kita ning Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih kula ijazahi paling enggak redaksi yang diajarkan ke kita itu panjen assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullah. Semuanya pakai alaika. Sama kalau sampean baca Quran masih kul katakan kamu Muhammad, kul katakan kamu. Kamu itu artinya hadir apa ghaib? Terus kalau suwun wae dilatih. Mereka nak sampean berlatih begitu, Allah enggak akan nyiksa kita, setidaknya hati kita. Karena mungkin Allah nyiksa hati di situ ada Quran. Ya sama. Allah akan nyiksa hati di situ ada mahabbatu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Misalnya ngeten wonten hadis. La yu'adzibu wa qalban wa al-Qur'ana. Allah ora bakal nyiksa hati sing ning jerone iku ana napa? Quran. Mergo Quran iku kalamu. Nggih Quran napa? Sampai nanti cari di tafsir Ibnu Katsir di Fadhailnya surat Tabarok. Quran itu kalamu itu qadim, kalamu itu sakral. Saiki wong ngidai mushaf, ngidai Quran iku murtad apa kafir? Wes saya cuma jawab sitok-sitok. Termasuk murtad adalah wong ngidai Quran niat istihza. Wes yakin ya? Yakin. Saiki malaikat itu ya kena konstitusi, kena aturan hukum. Ndekne ora oleh nglecehno Quran. Malaikat kok ngidai Quran ya murtad. Pemene nyadui Quran, yo murtad. Kok istihza ning kalammu. Napa istihza? Wis rungono iki. Hukum kok tenang, maksudnya kowe ngalami ngono. Nah, tenane hukum iki mesti tenane tak jamin. Saiki terus kowe hafal surat Tabarok. Tenggene riwayat mau Tabarok tok, ora 30 juz Tabarok tok. Wonge mbedhike pon sing hafal surat Tabarok. Bareng neng kuburan kan ketemu mungkar nakir. Mungkar nakir kena aturan, siapapun sing bedik gebuki. Prosedur, no?
bareng tiang niku badhe digebuki jaat suratul mulk surat apa tabar tuhaju ana sing ngresasana tujadilu didang-dangi menjelma jadi makhluk padahal kalamu ndak makhluk tentu mungkar nakir kowe oleh merasopan aku iki kalamu kowe nak gebuki wong iki kena aku kowe wani gebuki aku ya ora wani kowe kalamu lha ora wani aja gebuki nang gebuki murtad kan wong kok gebuki Quran nah ini mungkar nakir jawab tapi aku kena tugas nak wong beli kok kowe kon nutuki lah iya masalahnya aku ning jero atine nek kowe gebuki wong iku kena aku kalamu kowe wani gebuki ya ora wani bantah-bantah mulane iki kudu hafal surat Tabarok, terus aja lali nganti mati. Nganti lali ditesik mung karena kira jajal waca. Jebule bulat. Tabaroka biadi. Jibril gandan gebuki kowe. Quranku kok mau karang iki. Lah dirubah-rubah berarti di walhasil akhirnya karena perdebatan ini panjang, sesuai malaikat mendingin. Ya ngene-ngene, tahakamna ilallah. Sudah kita tanya Tuhan. Walhasil akhirnya malaikat sama kalam Allah tadi sowan. Karena malaikat tadi juga prosedural kalau nak ana wong fasik kon gebuki. Tapi dekne kena aturan nak gebuki Quran itu fasik, murtad gitu. Wae masalah lah. Akhirnya sowan pangeran Gusti. Malaikat niki niku mboten sopan mbek kalamuka. Wong wonten kula kaping gebuki tiyang niku. Nak pancen kula mboten diregani kalian jenengan reso nyafaati tiyang niki orang yang saya ada di situ famhu anni min kitab saya lebih baik gak termasuk sangka Quran wis ra Quran-Quranan terus saya pengen aku kok ngancam aku ya wis akto itu kan wis kowe tak pek wong iku tak kekno kowe ora tak kekno mungkar nakir akhirnya mungkar nakir ya sudah itu milik kamu agak melo-melo ditinggal mungkar terus dijak ning swarga. Nah, jadi sajane andekan ya itu logikanya gampang. Kalau orang ngidai Quran nyadui Quran murtad. Terus kamu membawa Quran ketemu mungkar nakir dan Quran menjadi di hati kamu, sistem tubuh kamu semuanya Qurani. Tentu malaikat mungkar nakir ora wani jotosi. Masalah nek wong ditakdir elek iku lali sih. Mulane gede-gedene dosa, ajane gede-gedene kerugian wong hafal Quran terus lali. Sajane kena gua andalan ngadepi mungkar nakir jebule. Lali. Iku masalah. Sing biasa semaan lah iku sampean wis apal ora nek pas ngadepi situ. Ngadepi situ mungkar nakir. Mane jogeman apalan Quran lali. Ya carane sering semaan apa ayu nek ora ya deres dhewe kok ora apa ayu semaan terus gak napa. Ya sampean dites. Krok. Lho iki nek dites mungkar nakir kula bayangno cek wani lah. Sampeyan dites pangeran. Semuni lanyala-lanyala dites. Iqra wa rabbi wa ratti. Dadi sampeyan Allah nek ketemu ngapal Quran diwaca Iqra wa rabbi wa ratti. Fa inna manzilataka fi akhiri suratin. Kowe maca sing tartil terus kowe kok milih derajat ning swarga sesuai akhir ayat sing mbok waca. Sikon milih. Jadi misalnya Mustafa apa apale innalladzina amanu wa amilus solihati terus piye mesti terusno. Ora hafal deh. Sale jaza umma intarabim jannatun apa? Aden kowe kudu mandeg. Iku nak pancen kowe dalah iso mandeg ning swarga aden. Tapi nak kalau Allah Ta'ala muna ilmal yakin hatarunal jahim itu makok. Ya jahim gitu. Jadi sebenarnya itu gampang pengiran itu sudah lah ngono lawang nasi pelek itu wis semua. Jadi itu pengiran. Jadi mulane kula niku seneng mbek hukum fikih. Mergo beten tentang Islam, hukum sing mirip kados kejadian teng akhirat kados hukum fikih. Yaitu tadi, kalau Quran mushaf dunia diinjek-injek itu haram. Tentu malaikat kena konstitusi haram menginjek-injek. Nah tentu akan haram menginjek-injek orang yang membawa apa? Padahal Quran sudah menyatu di hatinya. Nanti disebut Innallaha ta'ala la yu'adzibu qalban wa al-Qur'ana. Allah ora bakal nyiksa ati sing ning ati iku nyimpen apa? Quran. Mane kula suwun masa sing ra hafal Quran lha wis minimal hafal kulhu tabarok. Apa nek Yasin
Terus nasi rontok kedunyan waqiah ini. Waqiah. Napa? Fatihah iya. Kok nganti lali aku ya. Iku pinter ki ya Kang. Fatihah no. Ya sik yo cukup. Iku cukup lah. Nggo nglawan mungkar nangkir wis apa? Wah, itu malah surat paling apik malah lali. Sampean paling madhabe kalau sudah mendapat yang terbaik ngapain yang lain? Akhirnya hafal liyane, Pak. Curang ya. Malaikat itu akeh kan. Misalnya mungkar nakir takluk mbek Fatihah liyane. Nak 30 juz cara senjata malaikat jenis piye wae kan. Oke lah. Sangune akeh no. Tapi tenang keyakinan kula. Kula niku seneng mbek hukum fikih. Perkarane logika yang terbangun itu mirip. Yaitu tadi kalau mushaf diinjek-injek itu haram atau sampai murtad. Kemudian kita hafal Quran mungkar nakir kok ngebuki kita. Kan lucu kan? Malaikat ora tau ngaji, ngapal Quran kok digebuki kan. Oh, kena konstitusi Fathul Mu'in kan masalah. Dan itu ternyata nyata. Kalau taslim tenan ketika baca di Ibnu Katsir itu. Kowe nak gebuki aku kena aku, padahal aku kalamu jare surat Tabarok niku. Terus jare malaikat, masalahe wong sing nggawa kowe iku wong tukang maksiat. Aku kudu gebuki. Quran entah wae saya ku ning jero tetep kena, kowe tetep nglawan pangeran gebuki. Akhirnya rawani tenan. Bareng ketemu pangeran terus wah wis pek kowe wong iki. Pek terus dikawal ngantos mlebu swarga. Malaikate mirip. Jadi ora kok kalah, pokoke mirip. Sama ora usah ngrasa menang. Kok dendam ora digoleki repot. Ora ngrasa menang pokoke ditinggal ngono wae. Engko golek pasal liya malah kok repot. Tapi kula niku yakin eling-eling wa maka nawahu li wa'adzibahum wa anta fihim. Allah ora nyiksa kowe kalau kamu Muhammad ada di antara mereka. Tentu kita ingin di hati kita ada Quran, ada Muhammad, ada mahabbatur Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Rasulun gitu terus saking mahabbah kaya-kaya beliau setiap hari napa? Bila kita ekspresikan bahwa assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Walama anjatan swangsane teko sapa rusuluna pira-pira utusan kita teko luton ing Nabi Lut. Mau kan diskusi dengan Nabi Ibrahim bahwa kita ini mau menyiksa kaum Nabi Lut. Wes pokoknya berdiskusi macam-macam terus saiki gentenan teko tenan ing Nabi Lut. Si A mongko digawe susah sapa Nabi Lut bihim sebab kedatane malaikat. Manane hazana bisa babihim. Tegese susah sapa Nabi Lut bisa babihim sebab tekane para malaikat. Wadha lan dadi rupek sapa Nabi Lut bihim sebab anane para malaikat apane daran apane dadane. Sodron tegese dadane. Dadi Nabi Lut dia tamu ora kok tambah seneng tambah sumpek mergo tamune ganteng-ganteng. Kuwatir digrebek dipaksa melakukan perbuatan sodomi. Malaikat padha dene. Malaikat yo seneng gampang. Wis karuan kaum Nabi Lut seneng wong ganteng. Dene macak wong apa? Ganteng. Mulane jaraki yo ana sanate. Dadi jaraki yo ana apa? Sanate. Dadi mulane wong aja rupek ilmu. Dadi jarak yo ana apa? Ana sanate. Li annahum krana sak temene para malaikat hisane wujuhi ku ganteng-ganteng raine fi surati atyafin ing dalam gambaran tamu. Dadi bebo tamu tapi ganteng. Biasanya nak nota ganteng dipaksa melakukan hubungan sodomi. Terus malaikat itu ngerti ngono malah macak nopo. Nah, ternyata malaikat yo ahli strategi, yo politik. Mergo nak macak ganteng iku kaum Nabi Lut terus berebut ape nyentuh, ape dijak sodomi. Akhirnya tertarik kabeh teko. Nah, tertarik teko kan gampang jaringe. Lah nek dene kaca elek terus kumisen elek kan ora ono sing teko. Jadi wis dipikir padahal ora tau sekolah politik tapi wis pinter dong jenenge malaikat dia pinter. Bareng dekne ganteng, kaumnya terkonsentrasi di situ. Mergo kepengin berbuat mesum mbek sinten? Malaikat. Bareng terkonsentrasi di situ kan nyeksane kan gampang. Malike kan fokus terus kena. Lah nek orang ganteng kan tetep ning omah masing-masing. Kan nyekeli sitok-sitok kan repot. Iku pintere malaikat. Dadi yo kabeh iku ana ilmune. Mane ngaji ben roh napa? Ben roh napa? Ilmu. Li annahum pokoknya ngeten nggih kula warai Quran nggih. Mbok nek sampean kudu yakin dalam konteks ini saya benar. Mulane sering salah lah kula nek masalah Quran fanatik ya.
Pangeranmu nak gawe perkara, sawangane salah lah itu tetap bener. Kayak ini kan malaikat itu wis ngerti nak kaum Nabi Lut senengane apa? Sodomi. Tapi malaikat malah macak nopo? Ganteng. Karena dengan macak ganteng mereka akan datang semua. Nah, pas datang semua itu kalau mau mengadab, kalau mau menyiksa contoh paling gampang Nabi sinten sing terkenal minggat niku. Nabi sinten? Yunus. Pokoknya Qur'ane muni abaqo terjemahane minggat, abaqo terjemah tindak ya aneh. Wong redaksine Quran if abaqo ilal fulkil masyhun. Delok ning kamus, abaqo itu tindakan apa minggat? If abaqo ilal fulkil masyhun fasahama fakana minal mutahadin faltaqamahul hutu wa huwa mulim. Terus di ayat falaula annahu kana minal musabbihin lala fi batnihi ila yaumi yub. Sampeyan saiki tak bedheki. Nah, kersane pangeran mesti apik. Nabi Yunus iku wis ngancam kaume, kowe nek ra iman iku disiksa. Mesti disiksa. Ukurane kapan Yunus? Ukurane 3 dina, maksimal 3 dina. Angger kowe ra iman mesti disiksa. Hari setelah beliau memperingatkan begitu, ternyata kaumnya tetap maksiat, tetap kurang ajar. Hari kedua ya tetap kurang ajar. Bareng hari ketiga, Nabi Lut ora diutus minggat, ora diutus hijrah, cara bahasa halus ora diutus tindak. Kakuati terus minggat. Lucune pangeran, lucu dalam hukum akal loh ya. Tentu pangeran kabeh ana hikmah. Minggate Nabi Yunus itu disalahno. Nabi ora dikongkon lunga kok. Nabi ora oleh minggat, ora oleh mutu. Masih Nabi Muhammad dikepung koyo ngono oleh kafir Quraisy rawani hijrah. Nah ora diperintah Gusti Allah, bondo ngono. Walhasil akhirnya Nabi Lut itu minggat. Terus ana redaksine Quran ngono kok minggat. Nah, kayak ben sopan muni tindakan, tapi redaksine apa kok redaksine minggat. Bareng minggat numpak perahu tanpa arah tengah laut ana gelombang. Terus mereka duwe mitos, duwe keyakinan nak perahu ape kerem iku perkarane ana sing minggat. Fasaham diundi. Mergo muatane kudu ilang sitok nang kepen ringan. Diundi pertama metu Nabi Yunus. Karena mereka orang terhormat. Ampun jenengan, diundi meneh nek ana sing metu ruhe. Diundi neh tetep nang. Nek ana sing metu Mustofa, ayo metu neh Nabi Yunus. Akhirnya ya sudah fasahama dia kalah undian terus dia turun sendiri kemana? Karena dianggap dolim oleh Allah. Diuntal liwat. Pokoknya cara kiai kuno darani wak nun. Sasa iki ono muni wak paus macam-macam. Sing jelas gak teri lara sedeng pokoknya sementing ngono. Aneh-aneh ono muni wak paus ono muni. Nah, ini rungokno gak unike pangeran. Bareng hari ketiga kaum Nabi Yunus ternyata nginceng omahe Nabi Yunus. Oleh nginceng ini. Bareng diinceng Nabi Yunus gak ono. Mergo pikirane kaum Nabi Yunus sing bodoni ta ora, nak ape ana siksa. Nak pancen ana siksa tenan mesti dekne wis minggat. Mosok ape nek siksa kok tengok-tengok ning omah. Diinceng gak ana tenan Nabi Yunus. Wah, berarti tenan ape ana siksa. Akhirnya tobat kabeh sak kampung. Jadi pangeran ada rencana minggate Nabi Yunus disalahno. Tapi umpama ora minggat malah fatal perkarane. Jare apa ana siksa kok turu kemulan kan berarti iku pangeran. Jadi pangeran iku sunik. Paham ya? Lalu cukuman jagal be pangeran. Tak balen meneh ya minggate Nabi Yunus disalahno pangeran to ora? Disalahno. Bareng diinceng omahe ternyata Nabi Yunus niku ora wah tenan iki. Lah piye umpama dekne jek ning omah kita yakin Yunus bodoh nih mosok ape ana adab kok ditantang tengok-tengok. Akhir iman kabeh. Barang iman kabeh Nabi Yunus berjuntal liwat karena dia orang soleh kan maca tasbih kan falaula annahu kana minal musabbihin dia maca tasbih masyhur fana ada fi dzulumati alla ilaha illa anta subhanak. Ini kuntum minadz zalimin. Mulane kula suwun nek kepengin parek pangeran. Nak iso khitab nganggo khitab. Mergo wong nak ngrasa parek iku nyebute engkau ora kok dia tapi napa? Engkau. Mulane la ilaha illa anta ora ilah gua tapi illa anta karena merasa dekat. Ya Allah tidak ada Tuhan kecuali engkau. Engkau itu kan mukhatabah berarti dekat. Paham ya? Mulane istighfar ojo astagfirullah tok, kadang-kadang astaghfiruka wa atubu ilaih. Dadi wong yo
Tapi kowe aja terus sok pinter terus muni astagfirullah terus, tapi mek angop. Ya aneh ngrasa hadire apa kok muni kok. Angop. Kowe sing biasa wae. Walhasil akhirnya Nabi Yunus itu maca tasbih. Terus malaikat tuh karena enggak Allah ya rapati roh. Jadi malaikat usul pengiran gini, ya Allah, saya ini dengar suara yang sering kita kenal. Saya dengar tapi enggak tahu itu suara siapa, tapi saya kenal. Malaikat itu buatan pengiran. Terus dari pengiran, dewi pengiran, iku kawulaku soleh jenenge Yunus. Dekne minggat tanpa tak kongkon, tak hukum, diuntal iwak. Tapi berhubung dekne kekasihku, aku wis ngomong ning iwak, wis nitahno ning iwak ora oleh mangan dekne. Bareng dekne tobat, fanada fi zulumati alla ilaha illa anta subhanak. Iwak iku mau dadi masjid. Jadi dekne perasaan dekne ning jero masjid terus salat, terus pokoke terus damai dekne. Wiridan salat terus. Walhasil singkat cerita akhirnya dilepeh. Fanu bidzabil araq wa huwa masmu. Fajtaba rabbuhu. Ya seperti ini wala takun kasahibil hud iznada wa huwa maktub laula antadarokahu ni'matum mirrobi lalu bidzabil araq terus lepas dilepeh pas neng darat bareng wis neng darat sehat dene bareng Mas Bayu sehat walhasil sirat dene rawani mulai perkarane krungu kabar nek kaume ora disiksa. Di situ ada aturan wong sing terbukti bohong kudu dihukum mati. Dadi rawani mulai. Mergo terbukti kaum iku ora disiksa. Padahal ora disiksane kaum iku mergo kaum iku tobat. Nah, di sana ono HP kan ora iso terus HP. Nah, gimana kabar orang sana? Apa masih menunggu saya? Ya ora ono ngene iku. Ora WA-an. Ya ora iso chattingan. Wes, akhirnya gak wani mulai, Mas. Kaume rindu, ya Allah kapan Nabi kita datang? Disebut falau lakanat qaryatun amanas fanafaha imanuha illa qauma Yunus. Lamma amanu kasyafna anhum adzabal khizyi fil hayatid dunya wa matta'nahum ilahi. Dawe pangeran, ana satu perumpamaan kampung sing paling indah. Yiku asline kafir bareng iman kasyafna anhum adzabal khizyi. Jatah siksa diambil. Akhirnya Nabi Yunus rawani mulai. Mergo dekne terbukti bodoh nih, jare ana siksa jebule ora ana. Padahal ora ana siksa mergo mereka tobaté mergo nginceng Nabi Yunus ora ning omah. Piye iki jajal? Mulane ke dadi wong lanang nek wae minggat wae. Iso wae gara kowe minggat bojomu wedi kowe ternyata tenang. Nak tak amui jebule ada kowe bareng ngamuk ternyata gak minggat ngertak tok. Jadi kadang minggat itu ya penting. Tapi tawasul cek Nabi Yunus, wah. Sing akibatnya baik. Jadi di barokati Nabi Yunus dongakno Gusti minggat sing berkah. Insyaallah digoleki angger napa? Karena problem orang minggat itu hanya satu, nak gak digoleki iku isen lho. Wis minggat jebule. Oh, paling memalukan. Ya yo minggat kok bojo jebule gak. Oh isen, minggat terus digoleki isen. Isen ra kan? Oh isen. Iku pangeran. Ya dadi pangeran nak ngersakno barang iku tetep kabeh dadi. Mulane ulama ngendikan ngene. Umpama aku dadi Nabi Adam, ora trimo mangan wit khuldi sitok. Tak pangan kabeh lha apa sitok. Mergo aku ngerti barokah ning bumi nglahirno Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umpama Nabi Adam gak diusir, ya ora bakal nglahirno Nabi Muhammad, nglahirno afdhalul khalqi. Mulane jare ulama, umpama aku dadi Nabi Adam sing diterdir nglahirno Sayyidul Khalqi, tak ombe kabeh, tak untal kabeh. Ben tambah cepet diusire. Mergo pangeran nang ngersakno Allah wis gawe Nur Muhammad. Saiki Nur Muhammad ning swarga. Didesain Allah sok ben mimpin bumi. Umpama Nabi Adam ora salah iku terus piye? Apa utak-utak ning swarga. Akhire ya wis ono hikmahe pangeran. Mulane sebenarnya awak dhewe swarga iku kudune gampang karek balik. Dene kowe nyemplung ora dikongkon pangeran, kok liwat. Pangeran wis sapian wa im minkum illa waridu. Kowe iku kudune ngliwati neraka. Kon liwat kok ceblok. Gak ono perintah ceblok ora ono, mok kon
Wa im minkum illa wariduha kana ala rabbika hatmam maqdiya. Sing mesti iku liwate ora kok ceblok. Kenapa sih Anda milih? Lah nek misale wote ku cilik jare luwih cilik timbang rambut. Sing ngongkon liwat wote ku sapa? Kan miber iso. Kan memang ngono. Soben ana umatku iku ngliwati neraka iku gak roh blas mergo terbang. Terbangnya kaya kilat, sret to. Sehingga ketika takok iki lewat neraka ora, aku ora roh neraka mergo terbang. Artinya liwat iku masalah mergo cilik yo terbang. Mesinnya aja tunggal ngamalem akeh. Nek mesin tunggal sekali error kan jeblok. Mesinnya misalnya puasa, sholat, zakat, husnul khuluq, sekian mesin dadi error sitok iku. Ijen apa? Iso terbang. Lane jawabe Nabi Abu Bakar nate tangklet. Gus ya Rasulullah yang bus warga ngangge pinten amal. Salat iso ngwan swarga, zakat, husnul khuluq, rumah yatim ngene-ngene. Terus jare Bakar, saya ingin punya sekian itu. Terus kali ini kamu akan punya sekian itu. Dari cara teori teknologi ku mesine ku double watt. Sehingga nek ana error sitok. Lah kuwi mesin sitok kan mau sabar tok wah rawan. Rawan. Sabar tok kowe kadang ngeluh iku koyo mesin tunggal sing ning Papua ana segala error ya. Dieling-elingi. Akhirnya walhasil Nabi Yunus niku rawani mulai. Sampai suatu saat ketemu tangga-tanggane ini dinteni terus mulai. Ternyata kaum iku mergo wis do tobat. Disebut falaula kanat qaryatun amanat mesti fanafa'aha imanuha illa qauma Yunus. Mbok yo ana kampung sing iman mesti ya dadi manfaat. Kayak kaum Nabi sinten? Yunus. Lama amanu mesti kasyafna anhum adzabil khizi fil hayatid dunya. Lagi ge sami. Zahire malaikat itu kan yo salah. Wong masalah mereka seneng wong ganteng kok malah macak napa. Tapi gara-gara macak ganteng terkonsentrasi teng mriku akhirnya malaikatnya apa nyiksa kan gampang. Jadi yo seneng efektif ini malaikat juga seneng napa efektif, seneng praktis gak ribet. Bar ketemu Nabi Ibrahim menisa nyelesaikno kaum Nabi napa. Jadi sak jalan mboten napa. Mboten ribet. Mulane cara kuno-kuno iku anggere ana tanggane mati, wah biasane ana meneh. Lah piye wis kadung. Wah ya ora ana nek iku mboten niku kliru niku niku kliru. Wa ahlakalan keluarga sira illam ra'ataka kecuali fa khafa alaihim qauma. Fa khafa mongko kuwatir sapa Nabi Lut alaihim ing atase para tamu sing ganteng kaumahu ing kaum Nabi Lut. Maksude wedi dijak sodomi atau dipaksa sodomi. Fa alamu mongko padha ngertekno sapa malaikat dhewe ing Nabi Lut annahum satene para malaikat iku rusulu rabbihi iku utusan pangeran Nabi Lut. Wa qalu lan padha ngucap sapa malaikat wa taqa bihim tar'an wa qalu la takhaf. Aja wedi sira wa qalu lan padha ngucap sapa dawuh sapa malaikat la takhaf aja wedi sira. Wa la tahzan lan ya aja susah sira. Inna satamne kita iku munajjuka iku sing nyelametno sira bitasid wa takhfif wa ahlaka lan keluarga sira ilam ra'ataka kecuali bojo sira. Dadi mulane nek ana wong Islam pegatan iki ora usah mbok nyek iki ana sanate. Sak Nabi Lut ke pegatan ben apa bojone. Mulane pokoke urip iku ngaji ben ro. Sing harmonis ya ana nabi harmonis iki kathah sing pegatan nggih. Wis pokoke urip iku ora usah dijero-jero, wis biasa wae. Mulane kula niku seneng be ilmu. Ilmu itu yang paling menyediakan segalanya. Yang paling menyediakan apa? Segala. Mana ana wong saleh disokno macam-macam konten-konten apa wis biasa. Dhisik Nabi Yusuf mbek Sulaikha ya meh temak ra sida. Syaraté pokoke penting ora sida. Dadi wong iku wis sing apik ya ora nek sing tapi wis pokoke donya ngoten niku. Penting sampean niku seneng ilmu pun nang ngandel kula. Ilmu itu yang paling menyediakan apa? Segalanya. Mengenai jari Senawi Banten, bahkan orang yang pernah dikritik Quran dan menjadi asbabun nuzul banyak yang saat itu juga menjadi mukmin. Misalnya taruh saja gini, ada ayat yang dulu mengkritik Khalid bin Walid ketika masih kafir, tapi nantinya Khalid bin Walid akhirnya menjadi menjadi apa? Mukmin. Karena apa itu tadi? Quran itu mengkritik orang itu ya saat dengan keadaan kafir, tapi bisa saja suatu saat dia menjadi apa? Kodonya guru rubah. Nanti disebut pangeran apa? Laisalaka minal amri
syai'un aw yatuba alaihim. Jadi kemungkinan dunia itu iso tetep ngono, iso wae to. Iso wae wong sing saiki mbok gedhingi kok ben mbok senengi. Sing saiki mbok senengi iso wae sok ben mbok gedhingi padha ora ro. Wis pokoke ora usah ngambil sikap di dunia itu, ora usah ngambil sikap sing serius. Wong semuanya itu tidak mesti karena kita ada yang mengendalikan. Mulane dawuh pangeran seperti asawwahu ayyaj'ala bainakum wa bainal ladzina ataitum minhum mawaddah wallahu qadir. Iso wae wong sing mbok gedhingi suatu saat digawe mawaddah. Kayak apa Nabi bencinya sama Wahsy? Karena qatilu Hamzah, dia adalah pembunuh Hamzah. Tapi Wahsy akhirnya iman. Dan dia bisa membunuh orang yang paling merugikan Islam karena dia bisa membunuh Musailamah al-Kadzdzab. Ya orang mesti. Lain nak gedeng wong yo aja pati tenanan, ini biasa wae. Nak seneng tenanan lah, ana sing mbuh tenanan. Nah ora ya biasa lah. Biasa, yang seneng yo modal. Paham ya? Dadi harus mbuh tenanan ya tenanan, ora ya biasa wae. Iku Quran, terus Quran itu menyediakan segalanya. Coba wong saiki nek skupeteng wong koyo antipati. Wong Qur'ane nyebut asawwahu ayyaj'ala bainakum wa bainal ladzina ataitum minhum mawaddah. Iso wae Allah gawe kowe lan antarane wong sing mbok gedhingi ataitum sing musuhan mbek kowe. Iso wae suatu saat digawe mawaddah. Kayak apa dulu orang Indonesia benci sama Jepang? Saiki ku teknologi nek ora kok Jepang Indonesia ora percaya. Padahal gaweane wong sing dhisik merkosa mbah-mbahmu. Kowe tak gawe teknologi Arab Saudi ora percaya, digawe wong Islam ning Bandung ora percaya, kudu teknologi. Kayak apa bencinya nenek moyang kita dengan apa? Jepang. Iso wae nek pangeran kersane, wis diwolak-walik donya itu diwolak. Kayak apa dulu kita muji Amerika, kowe sing ngebom Hiroshima Nagasaki sekutu. Saiki kowe gedhe. Soalnya menuju Donald Trump sering ketemu Raja Fahd belajar Islam. Sing roh sapa padha ora roe. Wis biasa wae lho. Pokoke asal wae ngono. Ayyaj'ala bainakum wa bainal ladzina ataitum minhum mawaddah. Kenapa demikian? Ya alasannya gampang. Wallahu qadir karena Allah kuasa. Bojo sing mbok lem-lem jare sigari jiwa, jebule pegatan. Barang pegatan kono ya rabi men. Mulane kudu mbok lawan, kowe kudu rabi meneh. Dadi ben padha kerene napa? Coba kono payu rabi ke gak payu napa? Diuno aja sampe. Kono nantok sing luwih ganteng kowe kudu entuk luwih. Ayo bojo kok kono entuk luwih ganteng, luwih makmur, kowe entuk luwih. Lah berarti kalah. Cara perang wis kalah. Jadi pangeran nggih nabi macam-macam. Ana nabi sing geger mbek bojone kados Nabi Lut, Nabi Nuh. Ana nabi sing didukung bojone macam-macam. Mulane nek ana kiai ra didukung bojone iki wis ana sanate biasa wae. Ora dijerok-jerok. Wa ahlaka lan keluarga sira ilam ra'ataka kecuali bojo sira. Kabeh tak slametno kowe sak keluargamu kecuali bojomu. Bojomu iku bulet jare pangeran. Kanat ana sapa imra'atuka minal ghafirina setengah sange wong sing kena siksa. Wanusi balan tenasopno apa ahluka atau wanas bu ahlaka atau tenasopi lafat ahlaka iku atfun krono ataf ala mahalil kafi ing atase mahalik kaf mergo kafi niku naso. Inna sak temene kita iku munziluna. Inna sak temene ingsun apa munziluna iku bakal nurono kabeh bitafif wa tasdid munziluna munziluna ala ahliyatil qaryati ing atase penduduk iki desa ingsun nurono ritsan ing siksa ada bandeng siksa minas samai sanging lain. Bimas bab perkara bil fi'li dikse kelan kelakuan ala dikang kanu kang ana sapa wong akeh manane ahlul Qur'an yafsukuna dadi fasik sapa wong akeh bi sebab nglakoni manane mereka salah siksa karena perilaku yang menjadikan mereka fasik. Ini ku perilaku sodom bisa babi fiski penting kelan sebab kefasikan mereka. Dadi sing dosa niku masalah seks niku kalih iki. Zina ambek wong sing ora halal utawa melakukan zina mbek napa sejenis. Walau kotarok nalan teman-teman ninggal ingsun minha. Maksudnya ojo sodomi tok masuk lesbi pokoknya sing sejenis. Cuma karena lelaki itu sing aktif terus sing dibahas Quran sing nawa aktif ke wong lanang. Walau kotarok nalan teman-teman ninggal ingsun minha sangi hadil Quran ayatan ing ayat bayinatan ingkang jelas. Zahiratan tegese ingkang jelas. Ia kang utawi ayat iku asal khorobi iku sisa-sisa kerusakan kaum Sodom. Jadi mereka saya tinggali ayat maknane bekas-bekas nak bumi kualik iku ijek.
Yang terkenal saat ini jarene ya teng Sirdan uli komen maring kaum ya kitu akan gelem mikir sapa kaum ya tetep baru nanti sing gelem angen-angen sapa kaum.